Ora duwe gas cah, sore iki aku ape mek kayu, gawe kas geni. Wong desa yang ngene iki cah, nek ora duwe gas, kayu dadi solusine. Ora usah tuku gratis, karek njipuk. Nek sore ning kene ya akeh nyamuke cah utawa jingklong iki nek basane wong kene. Langsung ae aku tak bacoki dak-dok iki kayuku. Kayu pring garing ngene iki wis rubuh pirang-pirang sasi cah, ora ana sing njupuk. Dadi tak ketoki dak-dok iki ae gendang tugel. Pring selonjor ae dadi akeh iki engko nak tak ketoki ya. Tak ketok dadi loro terus iki ape tak geret ae soalé isih kantil ning dhuwur. Digeret nganggo tenaga ekstra iki soalnya rada alot kecantol mbah apa ae. Sing penting ora kecantol bojone wong. Urip ning desa iki cah enake ana apa-apa ora usah tuku. Ora duwe gas karek njipuk kayu, ora duwe janganan karek ramban. Piye kurang enak apa urip ning desa iki? Tanggane panen ya melu panen, tapi nek panen mbako ora iso ditumno cah, soalé mbakone iki pahit. Wis cah, pring selonjor iki mang tak ketoki wis dadi akeh, saiki ape tak bongkok. Ndang tak taleni cah, ape tak go mulih iki engko, ape tak nggo godhog banyu, soalé aku ora duwe banyu godhogan. Wis wengi ae cah, aku pendang mulih iki, ndang teko omah, ayo ndang godhog banyu. Masih ora udan, kayuku langsung tak lebokno omah ae cah, engko kuwatir nek udanan sak wayah-wayah.